Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pepanggian wonten ing Ijang Punika kula ngaturi seserepan bab Boso Jawa, seserepan bab Boso Jawa. Nderek pitepangan rumiyin bilih nama kula Ravindra, menika lahir Tinten Senen Wulan Maret sewu solong dosa kali sak menika kula ingkang ayahi jaji bahan e, maringi seserpanhumateng pero kadang seswa seddaya bab basa Jawates gurune basa Jawa saiki aku kanggo kelas telu kanggo kelas sanga. wonten ing MTS Radadusuban Tawangrejo milai semester gasal menika ngantos paripurnaning semester ingkang sakmangke berarti milai menapa menika uh, tahun pelajaran 2021 Ngantos kalewu 2022. Sedaya para kadang siswa ingkang kula hormati lan kula tresnani. Eh uh, kula pesen dumateng sedaya para kadang siswa ampun ajreh anggenipun ngagem basa Jawa, ampun ajreh anggenipun gladhen basa Jawa sebab basa Jawa menika nggadahi predikat adil luhung wonten ing donya menika sampun diakeni dumateng sedaya negara-negara wonten ing donya menika sehingga kula pesen dumateng panjenengan ampun ajri wiwit sak menika purun gladhen purun bladen monggo kula lan panjenengan sami purun lestantunaken basa Jawa ingkang sampun tradhi punah menika. Samangke ingkang kedadhipun gladen inggih punika ingkang kathah menika praktekipun tinimbang teori. Ampun ngantos teori ini pun, menika kathah tinimbang praktek. Lah, menawi ingkang pun eh, gladen menika teori nggih sekedap kemawon sak mangke ingkang paling penting menika panjenengan sami kedah napa menika praktek pun, inggih menika kirim video nggih saged mawi WA mawi grup sen, eh, grup sebut dan seni budaya sebut itu seni budaya kalian Basa Jawa grup sebut lan basa Jawa samangke -sama dipun kirim wonten WA. Tos mangke kula paringi napa niku eh uh, materi ingkang kedah dipun terjemahaken dipun waos rumiyin samangke sahabatipun -sama, dipun waos panjenengan kedah mangertos artosipun ampun ngantos sakit maos hananging boten ngertos nopo niku boten mangertos artosipun jadi kudu dibaca dan harus tahu artinya ya nanti akan saya kirim eh, nopo saya kirim materinya ya anak-anakku sekalian itu yang saya berikan untuk hari ini ya ingkang kula paringake dumateng panjenengan sami wonten ing dinten punika hanamung pitepangan sawetawis mugi menika saged damel motivasi dumateng sedara-sedara kadang siswa purun nderek gladen basa Jawa kanti sae-saenipun sante hananging kedah serius ngeten nggih sante hananging kedah serius poro kadang siswa ingkang dipun minulyakaken dening Allah lan kula tresnani menawi cekap angin kula matur nglenggona kathah kirangipun angin kula matur kula nyuwun gunging samudra Assalamualaikum asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninji poro kadang buk menawi sak mangke bade paring pandangon meniko saged mawi wa kemawon grup sebut lan boso jowo. Jadi kalau kalian pengen tanya-tanya apa yang harus dikerjakan, silakan bisa bertanya di grup seni budaya dan bahasa Jawa. Ya. Terima kasih, hanya itu yang bisa saya berikan. Dua hari ini, ya, monggo dikerjakan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.